warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi. Ketemu lagi channel Indarate yang siap bebe berada berada. Mantap. Ya, terus pemirsa. Pemirsa. Dino iki aku penuh melek gini. Acara apa? Dandek no iku lho apa jenenge TV rusak. Oh iya, TV ne lek lek ini rusak. Lah itu sing dandani itu Pak Yono ketok sing iki. Pak Yono halo Pak Yono. Pak Yono. Ben terkejut lek gini ya. Nah dadi iki nganu pemirsa untuk dino Senin ki mesti lek lek gini libur. Dadine aku njupuk sing sekirane lek lek gini kuwi iso bersantai di rumah ngono lho pemirsa ya. Terus iki lek lagi ini yora roh sama sekali orang pokoknya nek aku duwe niatan koyo ngene iki mergo yo ngesakno pemirsa omah iki wis ning pucuk kono ora enek hiburan nek menawa enek TV kan iso digerungan-rungan yo mom yo koncone yo jangkrik kuwi pemirsa yo jangkrik kuwi ngerti sendiri to pas aku wingi dolan iki lek lagi ini koyo ngono kuwi keadaane dadi wis yuk mari kita langsung OTW ke rumah lek lagi ini nah iki dadi Pak Yono ben anu pemirsa sing tukang dandani. Nah, tekan, Dok. Iki anake lagi ni ben ngedohno omahe lewat jembatan kono, guys. Jagraken jenengan kurang anu. Nek nggih. Tos atos. Wes, mari kita langsung OTW, guys. Dah, enek sing temangsang, Dok. Ora kae mau anu blabak apa jenenge? Kain. Jenengan gawe apa, Mom? Enggak apa kuwi. Enek endok, enek lombok, brambang, bawang, tomat. Aku nunggu nih Mak ini masak dong. Kita akan memasak di dapurnya Mak Legini yang awor sama kandang sapi. Mengingat zaman zamane Mak e kan lho. Mak Damis, Carolina pas cilik pemirsa. Wes tak OTW dulu. Cus. Masih pemirsa ya Allah. Ki lo aku mengeh pemirsa. Mbah monggo. Monggo Mbak. Aduh, pemirsa, jen tenan. Kini mau lek Yono numpak motor. Aku mbak ibuku. Nah yo, aku mbak ibuku melaku ae. Intan kilo sengat tidur tak ada nih. Cakwe nih dijak apa? Muga gunung no maling yo. Anu, tekan omel lek lagi nih guys. Weh Andi. Wah. Oh, Andi, Mayu di. Mayu. Guys, sudah datang. Halo Mbak Indah. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Yang saya dimasak Mbak. Halo ya, makasih banget yo Mbak Indah yo. Oh nangis. Dengan Mbak Indah, aku masuk nusa. Oh, ini kan air matanya sampean kan wis kering lah. Lho iki kok basah neh. Iki basah-basah bahagia Mbak Yun ya Allah. Gak apa-apa, Mak. Lah jenengan iki griyane teng mriki. Kiwa tengen maksudnya mboten nenten tanggane. Bengi mok ngrungokno suara jangkrik ya ayo ya usakno aku, Mak. Mak. Ini tidak tahu kamu air mata bahagia tadi. Airnya udah kering. Sudah kering. Gak bisa ngomong apa-apa, tenang ya. Oke. Ampun, buat apa-apain. Leo Rano, gak berpus kalah. Gak? Gena yokoyoan, nenek layar tanpa kanan kiri no kohalo. Oke. Wong ne bapake lan iki sakniki bapake pot mantun gendeng. Oh nular. Dadine aku ya Allah, makasih banget tenan Mbak Indah. Nggih sami-sami, malu gini. Pon terus kilo Mbak Indah. Apa dah ndak ora kok. Awas, Le. Hati-hati, Le. Wala Mas Andi lagi sakit pemirsa. Yang mari le. Ki dadi ben dicek pemirsa yo umpamane sing rusak iki apane? Napa pun dangu eh mak niki rusake niku. Kawit pasang listrik ngatek niki pokoke nggih pun dangu. Oh nggih, pun ate. Mane iki gambare iki burem. Wis yo tak delok ae kan sik mekan to. Sik iso nyala yo tak delok ae.
dadaan mari ngono kok pelaksanaan. Esoknya tak buka orang kene. Lah iki mau ceritane iki nganu pemirsa, lek legini kuwi dikongkon ngewangi umbah-umbah ning gone Mbak Dewi. Lah terus piye Bu jenengan Mang? Diusir. Mak nih, kan ceritane baru Mbak. Oh iya iya. Heeh, dong Mimi ambek Dwi. Ceritane Mak nih nang ijek kerja, ijek ngresiki bar konggone Mbak Dewi ngresiki sing arep. Bu, Mak nih pokoknya kon dawuh mulai. Lagi tuh mau aku yang mergawe kok lagi iki diusir. Tapi jenengan dhewe mboten nenten pikiran pripun-pripun mboten nenten Mak. Bar blas Mbak Indah. Kuki mang genten Bu Putih suka sing pinggir gedeke buses iku lho Mbak. Nggih nggih Mak. Terus ditimbali bathi kuwi opo? Mak iki sampean dikongkon mulai karo Mbak Indah. Ki nek Senin ki Mak legini ning liyane prei pemirsa. Nek ning genku yo tetep ngono kuwi wong lek legini pancen ora iso meneng. Dadine mikire yo sing ngono mang. Nggih. Mane Mbak Indah ngucap kan dene yo Mbak Indah. Oh kok laras stres. Gak stres laan kok iso kok jenengan kayak iso mengeluarkan air mata bahagia. Iya nek pemirsa nek iki wis ora air mata tiap hari. Maksudnya air matanya kan teles terus iki telesnya teles seneng. Teles seneng. Telesnya teles susah. Oh, sedih amen di sio-sio wong terus. Waduh dindoni wong terus dadine kan yo air mata tiada kere wong teles terus. Dan iki ceritane makne yo melok nangis dah ceritane makne pas berangkat ke Jakarta duwe karek 500 perak dah. Itu karek 500 perak. Itu tahun berapa Mak lagi? Wala. Pokoke yo tahun piro yo? Orang nek 2000 pokoknya aku mulai mergawe anyar-anyaran Mbak Indah. Nggih. Lulus sekolah kan 2006. Paling yo 96. Oh. 2500 perak tak gegemai Mbak Indah. Pokoknya jerene nek ning Jakarta iki kok kejamnya Ibu Tiri jek kejam. Weh, ibu kota. Nggih, ngoten nggih. Ora ndek dulur Mbak Indah yo, duitang glinting. Ning kono ning kontrakan ndak kok ora nek gawean, amen dipiduki, dilebokno ning Makelar. Ning Makelar sing kono entuk opah. Nah aku orang kerasan tau Mbak Indah wong cara mulu ada intan santerano intan ada orang mari ngono orang kerasan nekat mulai Mbak Indah maksudnya balik mulai ning kontrakan tak gegem ora ndek kenalan ropo mau ambek Mbak Ton iku nek ditawani mangan aku yo moh merga ono mergawe kejine pas aku wis jerean enek sing ape njupuk aku jam 1 awan lagi tanggo tuku roti nyamuk lho Mbak Indah. Nggih nggih. Tanggo ganjel. Oh roti sing tengah nek kok coklate kok. Niku bener-bener jenengan piyambakan ngoten Mak jaman niku. 500 perak niku. Wis perak-perak. Ora. Wis sing didak aku kawene Jakarta darane nyolong sepeda ora oleh mulai pekarane darane nyolong sepeda. Ya Allah Mak. Wis tau. Ya ngono Mak. Tapi wong aku ora nyolong tenan Mbak Indah. Yo enak ae jalane. Langsung tak konjupuk uang, aku njaluk tulung ora duwe anu. Aku nek disiksa piye cara meneng ngono. Njaluk tulung wong mergawe ning kompensi. Jenengan ngetok, Mam. Tak kon ngaku masku, terus aku tak kon marani, kon desa marani. Sik gak kuwi, gak percaya, balik nais bingung. Mari ngono aku mblidhuki kon Broncowo gak balik ora dibayar ora apa-apa sing penting aku metu ke omah kuwi ngono. Ora mulak mare Mbak Indah aku. Cara tekan ngantek tok omah kok yo wis omah-omah kok yo anggaran nek wong labrang ngono Mbak Indah. Ini wong labrang. Ambek kon gak air mata tiap ada kering to Mbak nangis terus. Nggih. Tapi aku air mata tiap ada kering maksud terus bahagia aku. Nggih. Mang ya Allah. Kaget aku Mbak Indah tenan. Orang mikir lah nek kula kandha jenengan dewa berarti amboten supres jenengan amboten ngoten ndek wau. Sampe ndak kon anu mulai karo Endah, kok Endah mulai. Sebe aretku kering ngono iki. Laki iki ngusir. Aku yo bingung enek opo diusir. Mbak Indah ngakon aku mulai. Ndak nggih. Iki lho dadi Pak Yono sedang mengecek. Jenengan medamel ngeten iki pun berapa lama Pak Yono? Wah, sejak jek nom, Mbak. Oh, sejak jek nom. Tak niki jenengan yuswane pinten? Kalih, Mbak. Satu semansa SMA kelas 1. Kelas 3. Semansa. Umure jenengan?
45. Sak podo jenengan berarti nggih Bu nggih. Jenengan nggih Mak, jenengan pinter Mak sak iki. 40 Mbak Indah. Oh, 40. Masih muda kok nggih Mak. Sangat muda sekali. Soalnya kebrangas Mbak Indah. Dewa Dewi nggih tangkut Pak Yono seumpami salon saged Pak. Jenengan servis salon. Salon. Nggih. Speaker aktif. Nggih, speaker ngoten niku. Oke, Pak Dom Riki radio yo ngokrok. Radio. Soloane ning mburi. Yo tak tak dandur sampean. Mak aku tak ngobrol mbek Andi yo Mak yo. Mas. Mas Andi. Sopo-sopo ning gurinan kono ora apa-apa, Mak. Endi ya, pengen roh aku. Kono kuwi gudange Mak. Lho, ana rahasia nih, Mak. Mbrok iki. Rahasia. Ayo, Dik, kita ning kono, Dik, ning ngarepan kono, Dik, ben cahayane ben apik, Dik. Karo Andi pemirsa iki dadi lagi loro, guys. Dadi dino iki praise sekolahe ora mlebu sik. Tapi piye awake? Ijek piye rasane? Untuk mendingan dikroki mak ya. Dikroki mak ya. Ki dadi ki nganu. Dek kae kan sampean kuwi tau duwe channel YouTube le. Kuwi piye ceritane? Ceritane sik Mbak Indah jajal. Ora dadi ora mlaku ya. Nggih ya, Pak. Dek kae ki nganu guys, tak ceritani ya. Dek kae ki Andi tau gawe mbek kanca-kancane kuwi. Tau Mas Sam gawe konten mbek aku. Mie ayam gak yuk, yo? Mie ayam. Tapi yo apa jenis? Guru-gurunya mungkin yo koncone ambil Andi bereng ora iso nyandak, jadi terbengkalai ora iso nganu. Kene umpamane sampean tak ajarin gawe channel. Tapi kudu maksudnya raketang sedino upload jijing. Kok nguploadnya neng wifi ku rapopo? Gawe channel, nek menawar rezekine sampean apa jenenge ning YouTube, iso bantu-bantu sidik-sidik mae, kan ngono, iso nyelengi. Engko iso apa jenenge nek umpamane sampean pengen tuku iki, tuku klambi, tuku apa iso, gak usah njaluk duit mae ngono ki lho. Umpamane piye? Iki dadi channele piye umpamane sampean? Channele mae mawon iku ya. Jenenge Mak Legini ngono ya. Mak Legini apa? Keluarga Mak Legini apa piye ngono. Dadi engko iso mbok isi keseharian umpamane wis tukaran mbek duit. Jabak-jabakan apa? Pasti sunane mae niku lho Le. Sunane kan mae kan senengane muring-muring ae. Lah kuwi ekspos ae. Ngono ki nek umpamane sekirane sing rame ndi, sing lucu ndi, sing disenengi penonton di gejuk ae pokoke terus. Piye, channelmu tapi cek kae? Karek ganti jeneng ngono iso le jane ya. Ampun mboten enten nek. Oh, tapi kawakmu mboten enten. Ampun mboten enten. Dadi ya wis gak apa-apa gawe ne hae pemirsa gawe anyar gak apa-apa. Dadi engko sekalian apa nglumpukno kan syarat monetisasine kan enek 1000 subscribe karo 4000 jam tayang. Heeh, dadi engko bakalan tak ewangi, engko juga bakalan tak apa jenenge tak promokno le. Engko gawe konten umpamane kowe buntu gawe konten teko ae gak apa-apa. Mbak Indah, aku iki ora duwe ide Mbak jajal gawe konten apa ngono. Ora apa-apa selagi aku gak enek gawean pas selo mesti bakalan tak ewangi ngono ya. Wes ngono, jajal alon-alon. Wah, yuk kudu pede tapi. Aja maksudnya anu wong Mak Legini ae, makme. Pedene ra kaprah nek ya. Oh, celok Maem apa jenenge fane wakeh. Halo, fannya Mak Legini yang baru nge-fan Mak Legini. Ki aku wis berbincang-bincang karo Andi. Dingin maca komentare para sampean. Anak elek Legini ganteng walah. Niki di ngono piye jajal atinem? Kok penak men kowe dilem wong kok guyu-guyu ae. Ndak ngomong piye? Matur suwun. Matur suwun ya, nggih. Pancen urung biasa, guys. Dadi engko nek umpamane wis biasa, engko omongane luah cerewetku aku. Titeni ae Le Andi. Sampeyan ki umur pira lali aku? 16. Yes. Gak peput kelas loro. Oh, kelas 1. Semeya. Dadi ya wis dongakno ae, guys. Muga-muga Andi karo keluarga gawe YouTube iso berkembang, iso sukses juga, iso untuk penghasilan saka YouTube dan iso sedikit demi sedikit merubah keuangan keluarga. Semangat Le, semangat pokoknya. Ya wis pokoknya apa jenenge? Kowe makane angger bengi-bengi ndodot ning omahku wifi-na ono ki nganu wae. Nek angger aku Mbak aku warai, Mbak. Ora meneng ae. Kowe ndelok apa TikTok? Kok iso ndelok TikTok ae? Ngono ki Mbak aku warai, Mbak gawe YouTube wae, Mbak. Ngene. Engko kontene aku anu ya, Mbak. Maksudnya nek aku bingung warai ngono lho. Ya, wes semangat ya, wes sedang istirahat sih. Ya, Mbak. Sumpah, Mbak. Ya wes. Ya begitulah, guys. Sedikit perbincangan karo Mas Andi, anak pertama dari Lek Legini. Iki ketoke Pak Bajak, suamine Lek Legini, nek yahmene kuwi ketoke ijek bekerja. Bekerjane kuwi ketoke ning pabrik ngono ki lho, guys.
Neng pabrik apa jenenge sing nyetak batako niku apa leh jenenge? Wis ngono iki pemirsa pokoke man. Dadi umpamine lagi sithik banget pengalaman lek gini sing di-share ning kamera, mesti sing ning kontenku. Dadi akeh banget pengalaman-pengalaman sing belum di-share mak legini. Dadi koyo ngono kuwi. Dadi walah aku sing wis roh sedikit banyak ceritane mak legini kadung yo ya Allah, ya Allah. Dan intine iki hidup itu harus selalu bersyukur, bersyukur, bersyukur. Wis tau nek umpamine pinter-pinter dan bersyukur mesti tetap ditambah nikmate karo Gusti Allah. Wis, yuk kita masuk, kita lihat bagaimana keseruan konten hari ini. Kingko bakalan enek rong konten sing sijine bakalan masak-masak ning dapure lek legine. Oke. Wis nek nonton aja di skip. Cus. Oke, guys, jadi proses Pak Yono nembe. Nggih. Ada sesuatu yang konslet. Seperti ini nggih anu nggih Pak, napa di presani riyen bagaimana rusake ngonten nggih. Iya, iya. Tapi nek niki napa? Rusakane. Nggih. Lho Mbak, lagi dibongkar iki lagi colong listrike anjlok kok. Oh. Pasane iki lho. Apa ta? Nggih. Nggih. Nampani ngoten nggih Mak ya Mak. Dendeng bete pasan. Dendeng bete pasan. Aku sing dipasi. Anu Mak, kuwi lho Dek Andi, kalian jenengan tak kenge ndamel YouTube. Pemirsa Mak sing ngakon. Riyen pun pemirsa bilang dulu itu pernah bikin. Udah tak ceritain ini tadi Mak. Aku mikir kalau dia mau, alhamdulillah Mbak, aku juga mau kalau dibikinin. Nah, nanti kan jenengan juga bisa menyapa pemirsa-pemirsa di jauh sana yang nonton jenengan. Fans air mata tiada kering ngoten nggih. Malah nangis terus nggih. Yo gak apa-apa nek nangis bahagia kok tenang nek. Daripada aku nangis kering. Keronto-ronto ngoten nggih Mak nggih. Omongane sampe nang piye? Ijo. Oh, alah Mak. Pemirsa ya. Buat Mas ya ini lalu kok kok padha karo ibu angger nganu kompor kok ditinggal ngerumpi. Ngoten niku bolak-balik ajeng kobongi Pak Yono niku ibuke kula niku. Heh? Jangane tau gosong. Ya padha berarti ambek Mbak Yun, ya, ya wi ya. Kaya ku obong pancine. Iyalah. Nek jenengan niku griyane pundi gadu, Lek? Gadu. Gadu. Nggih, nggih. Oke guys, iki ben di atas sisik karo Lek Yono, engko nek wis bakalan tak syuting lagi. Nah, pemirsa iki pisang goreng buatan Mak Legini ya. Ala Mak Legini air mata tiada. Paring Lek Yono, Bu. Monggo Pak Yono. Tangane sik ngoper, Bang. Halo, pun mengki. Kita sampe mikirin. Heeh. Nggih. Nggih, Mak, nggih. Santai mawon. Piye Mom? Santai pasti. Piye Mom rasane, Mom? Bisa memberikan kebahagiaan ke orang lain. Alhamdulillah, ini semua nggih berkat pemirsa. Jadi iso berbagi, Mbak Indah iso berbagi kebahagiaan lah. Meskipun insya Allah ya gak seberapa, gak usah didelok kok nilainya. Yang penting tulus hati ini Mbak Indah. Kepengen melihat makni itu air matanya biar kering pemirsa nggih. Jadi apa seneng nggih hiburan-hiburannya kan tipi pemirsa. Terus pemirsa, yo bukannya tipi, aku yo pernah pemirsa ngerasakno di posisi kaya Mak Legini ngene kae ndek jaman semono. Dadi wong susah ki ora penak pancen. Dadi wong susah ki gak kepenak. Jaman semono iki ibarat aku pernah ngalami jaman kae. Anakku ki tak tangis iki pengen tuku plendungan, pengen tuku mercon celorot. Tahu pemirsa aku sampai gak iso nukono tenanku. Saiki karo Allah diparingi rezeki sing koyo ngene iki ibarat aku nukokno mercon indah yo iso, nukokno intan mercon banteng saiki alhamdulillah iso. Jadi aku kepengen muga-muga suatu ketika Mak Legini yo iso merasakan kebahagiaan.
seumpama mak legini wis enek niat tulus pengen gawe rezeki apa pengen gawe YouTube yo engko kapan-kapan diewangi ditutul yo mak anu mak legini yo nggih pemirsa nggih engko tak ben kok pokoke nek umpamane wis tak gawe engko bakalan tak anu tak promosikno sik jenenge apa ngono dadi nolong nggih pemirsa. Oh iya guys, terus apa ibuku dek yo wis tau tak critakno ning konten sakwingi kayak yo tau dadi apa cek bu neng kalau neng londrinan aku pernah melo pemirsa wes pokoknya setahu apa es yang penting halal bar kui dodol air isi ulang terus melo laundry bareng ngono wes bu iki mbak Indah dewe sih ngomong ibu wes semakin kesini wes tuwek wes bu ibu saiki ne mendek gak popo ibu saiki fokus neng adik ngono pemirsa wes alhamdulillah aku yo terus diperkenalkan dunia perpenbekan karo Mbak Alin terus pokoknya matur nuwun tenanan. Suatu saat suatu saat aku tak bercerita tentang air mataku yang dulu mengalir. Wis saiki ngono sering ngesek pemirsa Mbak Indah wis pegel tak tepasi tinggal nek part kedua nih pemirsa gak salah gak kalah serune ditunggu nggih pokoknya aja di skip nggih matur suwun pemirsa sing wis bergabung ning kontene Indah Rate. Cus. Pripun Pak Yono sampun ketemu penyakit e? Sampun nggih niku ternyata gara-gara napa Pak Yono? Gara-gara iki ne rusak. Napa niku? Iki tahanan resistor. Tapi sampun saged nyala nggih niku nggih. Oke, pemirsa alhamdulillah engko bakalan dicoba sik. Dan sudah bisa nyala. Engko dadi ben iso ndelok berita mak legini. Mak e. Kok pole dilewat le ora apa-apa le? Bisa mak, oh alah. Bisa mak. Bisa. Sih, itu tergantung antenane iso. Heeh, antenane muga-muga ndang iso langsung. Ki mang Pak Yono anu pemirsa, bar ditotol karo pitike mak legini sing endok. Kalo kalo pitike iki kalo. Pitike ngendok lha kuwi kan tipine panggone ning kono. Pak Yono mboten ngertos. Kan wala Pak Yono, Pak Yono kok jenengan dicen lucu tenan oi. Wah, iki sawur umur kendel TV tol TV. Lembe niki nggih. Lah aku sampe mari-mari ra tau lah iki nek lapor iki. Iki sawur umur iki ngongkon mak legine mulai. Iya, aku ya sawur umur ya iki lah iki ngongkon mak legine mulai. Nah, iki ya saumur-umur Pak Yono servis apa? Anu ditotol pitik. Yo kaget Pak Yono. Walah pemirsa, ini ayo iki men dijajal Pak Yono sik. Tapi ya warnane kayak tel anu eh, Mak. Ijo anu nggih. Biru. Ini jenenge kolaborasi. Pitik apa? Pitik Bangkok jere nek tarung menangan. Oh, amit, amit Mak. Amit tangan kiwa nggih. Lho guys, untuk anu pengalaman anyar neh. Iki ki dadi biasane nek ngger ndok Jawa ya apa Mam? Pitik Jawa Mam? Ya pitik Jawa ya rupanya ya kuning-kuning ngono kae lho putih. Krem ngono kae ya. Lah kok semu-semu biru. Itu malah ijo ngene pemirsa kaya. Ora sih ambek debet Mak iki pitike sampean. Ndok bebek. Gaduh, Mbak. Iya. Aneh sih kuwi lho sing. Aneh, guys. Yo. Yo laki roh iki aku ndok-ndok. Jenenge Mbak ni nek pamane engko netes nek dadi jago iki menangan pemirsa. Nek tarung menangan ngono. Nek pitik Bangkok sing awen lho, Mbak. Iki kan sing awen pitik biasa. Kok tekoki sing awen sapa? Kuwi lho kok tekoki. Interogasi Mak pitik emak. Lah jenenge Mak ni kolaborasi. Dadi ora musik tok pemirsa sing kolaborasi pitik yo kok. Turiga dikawen bebek kok. Karo bebek. Ndoke warnane kok bebek nggih, Le. Wah, berarti iki selingkuh iki sampean. Berarti yo mbok aku karo gendruwo mak aku ajaib sekali. Nggih, lha nggih. Alhamdulillah wis dadi pemirsa, tapi sagete manual nggih, nggih Le nggih. Manual. Iki gak kosong, Dik. Kosong. Ya. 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 Ya.
Ben beno ben jungkel lengkakan pola. Soalnya kowe bayange gak katukane. Oh, alah. Gosok saiki kok. Lah iki rasane goblok. Alah, alah ya, ya. Intan mau, mau pisang. Intan mau sini. Yang sana bagus. Ya Allah. Yang punya sama ya. Sing gosok di tangan Dewi. Nah, sebenarnya kaca dikasih yang bagus banget. Alah, Mama. Oke pemirsa, lanjut part 2 ya Tan ya. Si Nambi nunggu TV ini di dandani. Jadi iki apa nyandak masak-masak ning dapure Pak Gini. Mak Gini. Oke, piye keseruane nonton aja di skip. Nah, iki dadi wis iso pemirsa, tapi ternyata Mak Legini antenane. Layar bareng rusak iki. Nggih. Yes. Oh, enak pemirsa gambare, tapi yo kepiur ngoten nggih, nggih lek nggih. Iya, wong antenane. Antenane urung dianu, urung dipasang Pak Bajak. Iki kolayare iku. Oh. Kota bumi. Berarti wis buat to, Mas? Iya, kocone kena itu bisa sampean iki. Wis ngene iki duduk. Ternyata hasilnya didandani ngene iki. Iki pun mentok nggih, pun wis mentok pol nggih. Mentok piye iki layare rusak. Si kedua antenane. Antenane lho nggih. Jadi nek antena ora masalah di layar tok iki gak iso terang. Eh tapi nek menawa mungkin Pak Bajak lho nggih. Nah, kena kena dingge rungon-rungon kali gambare niku tesek empun enten kok e. Pemirsa dadi kuwi digawekno tombol manual karo Lek Yono. Soale remote dibuak Mak Legini. Alah lha ya aku ngrasakno Mak Legini iki ya sedih ndik aku ndik. Endek ae pola iki Mak Legini iki. Jan tenan. Ya pemirsa iki alhamdulillah wis iso engko antenane ben dibenerno karo Pak Bajak alias suamine Lek Legini. Oh Pak Suwoto. Lah terkenale Pak Bajak iki ndik, Pak Em ndik. Terkenale kan artise ngono lho iki lho wis enek. Channel-e antene napa mawon lek niku wae mau lek. Sing paling resik iki. Ya akeh jane tapi kurang resik iki. Ya aku tandel. Walah yo yo. Wah, TV-ne layare wis out wayahe. Iki ning kamera ketok ngene guys, tapi nek ning kono uga ewer-ewer. Nek teng kamera ya nek koyo ngene-ngene nih, tapi nek ning kono gak. Yo koyo uang biasa ngono maksude. Poteng layare rusak iki. Nggih. Peteng ngono. Ya bener sebelumnya Mbak Ewang ngomong. Napa niku Indosiar? SCTV. SCTV.